Halo investor sing dikasihi. Karo sampean layanan analitis sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Sampean bisa ngaso yen sampean pengin. Sampean bisa ndeleng kanthi cetha ing kabeh indikator organisasi. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar utama perusahaan. Ouster Inc ticker OUST. Review digawe nggunakake data saiki wiwit 18 Juni 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Ouster Inc kalebu subkategori Auto Elektron. 33 organisasi njupuk bagian ing asesmen lan iki cukup wakil. Kita bakal katon ing tabel pesenan ing mburi video iki. Asil sakab kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 6,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori, 0,7 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kerangka pasar kanthi sakabehe. Kita bisa ndeleng menawa rating rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,8 poin. Marang minus 6,5 terms Ouster Inc. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Ouster Inc lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Ouster Inc nuduhake 80% dinamika. Marang dinamika rega kanggo subkategori 12,9%. Kapitalisasi pasar perusahaan Ouster Inc regane $1 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $103 miliar. Nilai buku perusahaan punika $0,17 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $26 miliar. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Ouster Inc ing subkategori nalika netepake nilai pasar 0,994%. Kapitalisasi nilai buku kasebut 0,647%. Evaluasi saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, olo minus 1 poin. Ayahan finansial perusahaan ing analisis jumlah kanggo $0,018 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 11% saka usaha. Rating utang perusahaan, apik, 1 titik. Nilai pasar kanggo rasio laba perusahaan yaiku 0. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 0. Evaluasi nilai bursa saham kanggo rasio badi dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala banget, minus 2 poin. Media wiki kanggo pungkasan 12 sasi minus $95 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo subkategori, ala minus 1 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 8,7. Rata-rata ing subkategori punika 2,6. Evaluasi rega pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $120 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori, ala minus 1 poin. Marginality punika minus 80,8% karo rata-rata ing subkategori minus 3,1%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori, tolet minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,086%. Iki 1056% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo $5.320.000. Nalika ing subkategori ana $462.000.
Evaluasi jumlah modal perusahaan saben pegawai dibandingake karo indikator ing subkategori, passable, 0 poin. Berarti saben pegawai minus $495,8 ewu. Rata-rata ing subkategori minus $5,5 ewu. Evaluasi berarti saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, tolet, minus 0,5 poin. Volume dodolan saben pegawai organisasi punika $613 ewu. Subkategori, $178 ewu. Evaluasi revenue saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, tolet, minus 0,5 poin. Volume transaksi dodolan cocok kanggo 9,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 7,7%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 71% kanggo perusahaan Oster, Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 50%. Regane saham nyoto perusahaan kira-kira $19. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $15.12. Ayo menyang meja pesenan, kasedio kanggo sampean, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi, Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka analisis saham Oster, Inc. Sistem informasi Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan sel ing $18.99. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane rada kurang. Pambiji organisasi ditindakake kanthi nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 5,62. Mandeg mundut disetel ing 32,36. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan didandani kanthi mandiri adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 18 Juli 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker, KEN-TX bakal dadi transaksi tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan. Urutan ngelawan tetep ing rega pungkasan. Matur nuwun kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem informasi saka Guru Markets.